Wus dumugi mangsa kala dumawaing kodrat saking ngersanipun Gusti kang akarya jagat. Nurgi Sriat Mojo temanten kekalih kuswane Juwita Aisyah Nur Hayati kalian pun bagus Movi Junior hanetu pacara panggih miturut adat widi-widone kang sampun sineker wonten ing tlatah bakalan gabluk para sari punika. Nulya kumlawe astane pinanganten kalih kalawuh hambalang gantal ingkang serbat gonang kasih dalah gondang tutur. Punapa wujud mewah werdinipun gantal ingkang dumadi saking suruh ingkang lininting tinangsulan lawi wenang. Parandene pinilih sura ingkang tinemu rosik. Muga ing tembe pinanganten kalih ageng mangun madyaning bebranika saged manunggaling cipta rasa miwah karsaning. Nurgi Sriat Mojo temanten putri sampun keparing hanjengku lungguh dodok wonten kersanipun pinanganten kakung. Parandene pinanganten kakung sak sampunipun hangrucat canela keparing sedya hamidah antiga pecah saknalika ingkang punika sigra winijikan dening Sriat Mojo temanten putri mawi toya wening salebeting gendhoga kencana ingkang kebak sekar setaman. Nurgi sadya kala satunggaling gegambaran tumrap pinanganten putri mbok bilih hanggenya amasui samparanipun ingkang raka ingkang ateges sangi cali sukerta miwah memala. Mugi tansah pikantuk nugrahaning Gusti kang Maha Kawasa. Wadene pinanganten kakung kala hanggenya hamidahan sampun pecah ingkang ateges sampun pisah saking tanggel jabun tiyang sepuh ingkang ateges mandireng pribadi. Nurgi katingal kambang kumambanging tri puspita warna sekar kantil sekar melati dalah sekar mawar sekar kantil ingkang ateges kantil gumantiling katresnan pinanganten kekalih. Wondene sekar melati mlebet jroning ati ndadosaken tresna sejati ya sejatining tresna. Wondene sekar mawar hanggondo arum hangebaing wisma pawiwahan agung punika. Mriki sampun kalanting malih Sriat Mojo temanten putri tiring pinanganten kakung jumeneng hanggen jumeneng tasih abenajeng kanthi jawat asta. Nurgi hagenyo jawat asna wonten kaliyan wonten molan sindur warna rekta lan seta ugi badhe kaiket utawi katali mawi iker utawi uter sadèrèng pinaringan japa mantra dening Ibu Pangrenggawa busana ndedonga nyuwun sanipun Gusti kang Maha Kawasa mugi tembe hagenyo lelomban wonten ing madyaning bebraregung mboten alisih saking gerpagraning kautaman utayagami. Nurgi wujuding iker utawi uter dumadi saking janur saking tembung jalan nurun jawus tapa nurun cahya mila datan kalamuta daping pinanganten katingal padang wayah hangepaing sepayan agung punika. Wondene salajengipun pinanganten ugi pinaringan toya wening ingkang mijil saking kendi pratala pranyata kasuntake mring Bantala ambal kaping 3 dening Ibu Pangrenggawa busana. Nurgi sadaya kala wasung parampita tumrap pinanganten kekalih mbok bilih tembe hagenya mangun madyaning bebranika saged hanglenggahi tri prakawis nurgi Purwa madya lan wasana. Nurgi kawas tinggal pinanganten kekalih wonten kalinggahan punika hagiarti pacara panggih wonten syarat sarananipun menika ingkang dipun asta jejaka mewah kasna jejaka mewah kenya hangasta wujuding sekar manca warna ingkang limrah sinebat kembar mayang kembar ingkang ateges padha mayang ingkang ateges nur utawi cahya ingkang mangkinipun badhe liniru minangka syarat sarana dawuhing pinanganten sarimpit sawening para winasih kang sinebat Kalpataru Dewendaru ya Jaya Daru parantine panggih ingkang ateges pangudi kambuing panggalih
mila datan mukalah munta ana titaing Gusti ingkang asifat jaluk lawan wanita ingkang sampun sumadya hanetepi jejering bebrayan agung hanganjing ing alam madya mastuti lolo ujaring kira ingkang sampun cinan ngangkasa jenengipun Maruta sarta melatih dening Buddha ingkang tulus kawas tinggal sirat mojo temanten putri kalau wau hangiteri pinanganten kakung abah kaping 3 yekti pratandha bilih sirat mojo temanten putri tansah setya tuhu yang punika sigra siningemban sindur dening ingkang Rama jengkar saking sasana ta'aruf utawi sasana panggih lumaksana tumuju wonten ing sasana rining nggih sasana Wisudhatama Tlembek agenya lumaksana kan kebaing pangatos-ngatos agenya hanut mawi sindur warna rekta lan seta dene warna abang sineret putih nggih sadaya kelasung pranamita tumrap pinanganten kekalih mbok beling tembe agenya mangun madyaning bebrayan agung mugi ya tansah wani marang bebender wedi marang kanestan satemah mboten nalingsir saking gerbaugraning kautaman utawi acabik mugi ingkang putra kaling tembe agenya lomban wetene madyaning bebrayan agung tansah pinaringan karaharjan kawilujengan kalih sinur beda nir ing sambikala. Nggih sampun dumugi papandikan kang tinuju pinanganten kekalih agenya lumaksana wonten ing kalinggahan punika tinutun dening Kang Rama nggih wonten ing sasana rinengga nggih sasana Wisudhatama.